upaya menteri pawono tanda grendha Tamboyo Gun-geleng merdeka laku ning jelis lanang jejigangan para Gandawa buta raseksi ing wewengkon negara Bilewesi kowe ana buta sapa jenengmu kula pun Titya Adah Nyawa kula Titya Mamang Murka kula Titya Lintang Akoso kula Titya Kala Dahana kula Kala Diyu Tipate wonten dawuh punapa nimbali para Gandharwa buta saglar sepapan jarangan mripatmu lan lekno talinganmu menawa dina iku uga kersa dalem Sinuwun Prabu Bilewesi kepareng munggah ning Kahyangan Suralaya gawe sungsang bawana balik awit kenang apa dewa dina saiki wis ora bener meneh dijamah pangawibawaning Sinuwun Bilewesi lamarne ora ditampa malah dipusi Gandharwa buta ing Bilewesi kula Sinuwun kula Gusti Patih kapan yen pun bidal kula nderek mawon Rajan Obor Sambung Lintang ayo ketuan Joko tumuju ning areng ngerepak kepanasan yen kepethuk wujuding dewa mbok apa wae wajib dipateni nggih Sinuwun benjang kapan bidal benjang kapan yen pun bidal Gusti Patih Rajan Obor Sambung Lintang Budhara dina iku nggih Sinuwun kepareng kula bidal Sinuwun